Lokale. Tony Sruntul. Gendeng kaya apa? Oh iku kancamu gak ero. Asih ku mang kelewang. Lho, tuwe kek nang kene iku mari untuk kombur ana loro maneh. Ingin ku nyanyikan lagu nan gembira, ingin ku ceritakan rahasia sukma, ingin ku syairkan senandung asmara di titik saat kita berjumpa pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh ambek dhewe kanca plek. Lek kanca Pasti plek. lak duduk kok gak plek. Duduk kanca. Pirang episode iki Dek kepleset-pleset terus iki. Tapi gak apa-apa. Gak apa-apa lah. Perbaiki diri. Iya bener. Sik sehat-sehat yo. Sehat. Ade saiki ketekan kanca sing wis gak asing dhewe ya. Wis skate mbok delok iki wis ngerti iki. Dek senengane dulinane apa ya kan? Skateboard. Subekti Kurniawan. Sehat nyu. Alhamdulillah, Pak. Sehat, Bot. Alhamdulillah. Ngopi sih Wan. Oke Sam. Yo. Satu orang 3 nama. Subekti. Oke. Kan Wow. dia nek Sinyo. bekti. Situ maneh? Kus. Situ maneh? Cen. Panjenengan saya kelas 1 iki Cen. Susumo. Enggak aja nek ndelok Wawan pawakane iku koyo Chinese ya. Chinese. Chinese food ah. Cara Arabe baude kan. Yo, iku Emang Cina ta, Wan? Wah, kano keturunan. gak ono keteran. Jawa Tulen kan? Cuma Sulawesi. oh, Bugis. Bugis secaran. Bugis saja almarhum. Kojak paing. Oh, teko Pak. Wan, awakmu kelas 1 2 3 iki teringat dengan Sematak. Kira-kira apa iki kenangan sing iso mbok bagi nang arek-arek Sematak? Wah, ya iku mah. Kelas 1 2 3 ya kan. Sematak iku istilahku iku tempat babat alas main skate istilahnya. Oh, awal mula. Awal mula main sak skate. durunge metu nang nggone kompetisi, sak durunge metu nang arek-arek skate Surabaya. Meneh iku Alina Sematak iku. Tadi yo tau gawe masalah juga nang Sematak. Oh. Gara-gara skate. Perkara skate. Pak Edi yo waktu iku. Pak Edi tulinan Pak Edi Pak Bahasa. Edi Bahasa. Sisi Wan. Rambut putih. Pak Edi rambut putih. Awakmu kok iso sampe tertarik nang skate iku pastine kan cak durunge ono histori ini to. Apa memang langsung waktu SMA iku kon wis ngadeg nang ndukur papan atau ya apa? Enggak, ket SD. Ket SD iku karena yo tau ono tulinan skateboard teko masku tapi skateboard zaman lawas, lawas. Jadul. Tulinan. Yo setelah SMP ono skate model anyar ngono saiki. Nah, iso digawe ngetrik-ngetrik ngono. Kok apik, kok asik. Keren iki enak iki koyo tulinan iki. Terus Nyoba lah golek-golek cari tahu nanti nggone tulinan. Ternyata Surabaya iki ono nang ngone KS dino Selasa sampai Jumat, nek dino Minggu nang ngone Delta Minggu isu. Minggu isu Delta. Sabtu malam Minggu nang KS. Yo. Mbok. Ngono tulinan. SD. SD. Atas wis kepincut ambek jenenge skateboard. Skateboard. Nang Sematak. Skateboard lurus iku ya. Iya. SD. Lek Sematak memang sing dieling ya Wawan iku skate. Skater. Iya kan? Kenalnya skater. Iya. Skater. Kanca ade skate. Wingi kan ono arek band ya ono pasangan ku ono kabeh ku, kabeh ono. Saiki arek skate. Skater. Skate pertama arek Sematak deh. Sing bapak talas ah. Sing bapak talas. Sing bapak talas. Ternyata koyo ngono. Aku yo nang Sematak iki yo babat alas main skate nang kono. Tapi paling enak Tapi nang dhewe. Sematak ternyata yo durung ono sing dulinan, kebetulan ngono lho akhire. Sak ngerti ku
pas waktu SMA iku sirkuit iku mek wis tok lurus ngene dek ngarepe semip iku ya. Iya, wis iku tok. Iku. Mek pipa wis Sirkuit Itu, tok wis ngono tok tok. iku sirkuit paling boys iku. Latihan. Kayak dhewe iku. Loh, Sita. Arek-arek gawe iku memang skit iki salah satu apa ekstra semata apa sih bentuk komunitas di waktu itu kan? Masih komunitas hanya hobi aja. Hobi-hobi ya. Hobi aja Hobi. karena gak ono sing menaungi. Oh iya, belum ada. Skit iku gak koyo saiki lah ngono lho. Wis nek biyen iki kabeh bondo dhewe. Sik nganu modal-modal dhewe ya. Modal dhewe, gawe dhewe seperti iku. Nah, saiki kan wis siji. Wis akeh. Alhamdulillah wis dina. Wis saiki wis ono naungan iki ya San yo. Pakai san. Taman Bungkul iku lah. Naungan skater Surabaya. Sebelah Delta Indonesia wis apik. Wis akeh san. Oh iya sih. Iya. Nah, Terakhir main skate aku tahun 2003 wis. Iku 2003. baru ono Taman Bungkul, ono Moncastle. Urine Delta iku ya. Lah terus kok dhewe kok tau latihan iku nang awakmu dolinan skate iki nang burine Kiki KS Kota Madya Surabaya. yo. Ini kayak Ngomong-ngomong iku kejuaraan opo ae iki ya? Omu iki kan tau melok kejuaraan iki ya. Kejuaraan opo ae iku sing tau mbok meloki? Kejuaraan waktu itu Cities of Open. Terus Mudor iku SMA Dr. Sutomo iku Piala Gubernur. Oh, gubernur. Yo, Sarjati berarti. Jatim. Nomor 1. Nomor 1, Juara Pak. satu, Pak. Paman membawa nama Sematak juara 1 Jatim. Yo. Yo, terus terakhir nang Kiki Loro, Cities of Open juga. Sing event paling gede sing pernah tak ikuti nang Surabaya iku X-Rage, Philip X-Rage. Anak tahun segitu pasti tahu semua acara itu. Nang AJBS. Jangan Event ngono. Paling internasional iku terbesar iku. Kon Iku teko sak gak, Mas? BMX iki bege yo. Sak BMX. Teko kan kon? Teko. Kon seneng skate gak biyen? Aku ku wario gak seneng skate, Ah. tetep lek ndelok kanca seneng olahraga iku. Oh, wake, aku lek gak salah mbek Ambon lho, Pak. Teko yo. Teko. Acara Teko. gede, Awakmu. acara gedene Surabaya. Gede. Waktu itu gede. Pesta pelajar lah. Enggak lek gak salah waktu itu. Internasional. Mbek BMX ya, Wan. Ah, BMX. Mbek BMX. Ayo BMX. Terus ono challenge di stand termasuk suara Lomba bengok. lomba bengok. Lomba bengok itu Walkman aku waktu itu. Juara. Juara. Juara menang. suara Walkman pilih-pilih ya. Benar. Kaset Ya, pita. Iya. Pita. Walkman. Ya. Ono lomba Tak dol payu 150 iku. terus Walkman. kayak apa? Ya tak Yes, gawe yes, seru kebutuhan dewe. sehari-hari lah. PBS iku mau lo. BBS, Bang. PBS iku mau. Sehari-hari deh PBS biyen. Biyen. Iya. Iya. Setelan BBS deh iku. Bek bintang skate sing kok idolano. Nah, Indonesia apa luar? Semua zamannya Dewi bintang. Zamane di Bintang skate tuh pasti ngerti lah bintang skate. Aku pemain bal-balan tak udalano kok. Ya. Nek luar Eric Carsten. Eric Eric Carsten. Carsten. Delon rek. Eric Carsten skate. Iku. Zamane Wawan iku. Zamanku iku nek Lokale. Tony Sruntul. Tony Sruntul. Jawa Barat Tony ya. Sruntul. Lah iki Tony Haki ku opo ndi Tony Haki ku? Tony Haki. Yo. Skater, skater, skater yo. Sniper, Bon. BS. Skater iku. Sniper duduk skater. Sniper ini. Enggak Tony Haki ono yo, kudu yo. Amerika. Amerika. Ceritanya duduk. Penelope lah. Duduk Penelope. Sik Wan. Ya. Waktu awakmu latihan nang ngene Sematak iku kok iso awakmu iku moro-moro Ya apa ya cara wani latihan nang kono padahal kan nang kono iku gak ono ya Pak Ang ya sing nggawa sekit pertama kali di angkatan Gak nak ono. lho Ono. Ya kan karena waktu itu kelas loro itu kan mlebu awan, Mas. oh iya Sepi. awal Kan kelas gak 2 sepiro akeh. Yo istirahatnya kan sore, muline yo sore. Otomatis gak sepiro akeh arek nang kono. Ya wis lah tak kesulitan wis lumayan. Bisa ngedulinan nang kono. Yo. Ah, kayak latihan, ajar ae. Sean. Iku tekan kejuaraan, latihan-latihan iku pasti kan yo gak mulus, awakmu mesti ono lugure, yo kan, geblak. Apa sih paling parah iku? Ankle.
Cedera engkel dua-duanya. Pernah yo Kanan kiri pernah. Gak mlaku lah. Iku sampai saulan aku sekolah gak nggawe sepatu. Wah. Enggak. Gak ngengkrang sih, yo gak mlaku. Ngengkang tak ngekrek. Kudu sing ngene iki lho. Enggak. Cuma Apa iku? Cuma akhirnya ditolong sambas aku. Oh. Diterno nang tukang pijet nang kedung. oh iya. Pijet apa Bas iku, Bas? Ono Ono, nganu. pijet apa, Pak Dolit, Pak Dolit iku. Waduh, Oh, paman berarti Enggak. Pak Dolit. Pak iku Dolit, biyen- Cuk. Apa meneh Pak Dolit iki? Tadi Wawan mari latihan, memang sambatan sikile aku iki tau urip mbek Wawan 2 tahun lho. Suwi awakmu. Suwi. Kok dipas. Ono ceritane iku. Iku ono ya iki ya. Ono. Wawan sambatan sikile keseliu waktu itu. Akhirnya ya ono Wan nang keduk Pak Dolit iku omahe gang loro, sidok omahe Itang. Penyanyi berarti Pak Dolit ya. Pak Dolit. Akhirnya ya diterapi mbek Pak Dolit kan ya. Paman berarti. Iku tapi mari ngono sik suwe lho Wan yo. Ya tapi enak langsung waras iku Mas. Dan iku tak baleni sempet tak baleni. Sempet. Aku dolinan saiki kan dolan wis kayak obi-obian Oleh keringet lah. Mangan, ya MTB. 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 dolinan, yo senduruan alas-alas ngono lah. Ah. Ya wis, iku mari tiba pisan. Tiba Lo kena gak engkel lukur ae. pisan, ya kena engkel maneh. Wah, iki aku eling nggon kono. Parani lah. Sik ono Pak Dolit e. Gak ono ternyata. Lho, tadi penyanyi iku paling yo. Wis gak pijet paling. Enggak. Iku tak ono sambas asline nanti. Kan tanggone. Diterusno anake, cuman gak ono sing cocok. Gak cocok. Ada cocok. Kali. Cuci tangan bisa. Wes, iku perjalanan skate-mu ya. Sampai 2003 aku wis gak skate dolinan MTB. Ya kan, terus bareng ngono saiki omamu biyen tau dadi base camp. Nah, Wonocolo. Arek Sematak iki rata-rata runo kabeh. Bes kami. Base camp. Base camp nang ngono. Kabeh wis tau ngrasakno base camp. Kamu ngrasakno to, Bas? Iya. Udah tahu dari penduduk kok sampe jadi telepono sak kagak bagi ambek kon. Iku ya. Aku sampe Enggak. Iku critakno iki kan. Iku ceritane iku ngene lah. Tapi iki peristiwane Wawan dhisik ya. Memang era-era SMA itu kan jiwa muda itu kan sik apa namanya istilahnya? Bergejolak. Egone sik nganuan ya. Mungkin waktu itu lek enggak salah si Wawan iki lagi gesek mbek Pak Paring EPC. Ya itu bener kan ya? ya. Kebetulan duwe aset ning Wonocolo, kos-kosan 17 kamar ta. 4 24 kamar dawane. Sampai abad. Kurang titik. Temboke mburine wis kan IAIN. Heeh. Terus oleh info lek gak salah teko sapa? Teko Ambon, teko Itang. Dulu nang Wawan. Mari dulu nang Wawan. Aku ku mulai gegeran mbek memesku. Duh ya. Kok ya pas ngono Wis ya. akhire Wan aku tak nang kene. Ya wis nang kene Mas mbek aku Mas. Wis urip Wong loro. sembarang apa jare Wawan awak dhewe. Heeh. Ya to urip nang kono mbek Wawan. Masak-masakan. Masak sembarang kali terus nang kono. Resi-resi. Kok tambah suwe anjene nggone enak Pak. Iya. Ben mulai sekolah ya. Enak. Enak. Bes kami enak, bes kami. Betah kire. Tak kira sampai Sak kakek lah. dia mulai kelas loro Wan yo. Betah. Sing Ya. iki King Abdi iki sampai apal nomor telepon oma. Piro? Biyen kan durung ono HP, Mbak. Durung ono. Ono cuma enggak akeh. Gak Iya, ome. akeh. Iku ono warteli soalnya. Ono Joko deh, Ono warteli. Ono warteli. Iya Arwana. Ono kos-kosan perempuan. Iya arek IAIN mbek Iya, Ubara. iya, nambah Dan iku aku tahu diceritani bagi Barter Arwana iku ono sejarahane bagi yo. Ora sejarane. Teater. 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 Ya. Bekasnya teater. Aku tahu diceritani Ya bagi. Wan, aku iki termasuk penggiat teater mbek arek-arek ta. Yo iki Ono teater ae. iku takono Mas Andi kono. Yo. Pokoknya base camp saiki dadi warung koncoku. Warung koncoku. Saiki mulai tekan base camp arek Sematak dolen nang kono. Saiki dadi warung jenenge koncoku. Ya arek Sematak sik dolen rono. Bedone ben nang dhuwur, Saiki nang iso. saiki nang isor. Nang dhuwur resi-resi terus. Dodolan banyu, nang omah ya dodol banyu. Berarti yo pas aja. Koncoplek yo pasti koncoku. Iya. Sik Wan, ndelok tanganmu Wan. Apa iki? Iki gawat iki. Iki gawat iki. Iya, lek tangan garise kaya ngene iki barang garing-garingan gak dadi. Kudu terus. Kudu teles. Kan saiki kerja nang ndi Wan?
saiki yo nang banyu. Lu water strong. Water strong lah. Kok nek ngasu nang lawan. Water strong lah seje Bon. Iki Banyu londo lah. Londo Bon, iku pas zamane base camp lah. Saiki kerjana PDAM yo. PDAM. Aku mulai ono keperluan PDAM Sidoarjo iso hubungi Wawan. Berarti pas aja nih, Bro. Iya. Cocoknya kamu kerja di air. Kayak iklan opo iku, Cuk. Air mengalir sampai jauh. Jarine ngono. Koncoku iki wis suwi yo. Wan yo. Apa bukake yo? Mulai 2017. Sebelum Covid ya. Tak jenengno kancaku iki. Iya apa iku? Asal usule iku akeh support teko kanca. Asal usule awal. Saran berarti. Support pendukungan. Oke, waktu masuk. Ini, ya wis akhire jenengno kancaku. Dan iku ono ceritane, Mas. Ya apa ya? Ono ceritane iki. Ya, Asal usule jeneng kancaku iki ono Ya, ceritane. Waktu iku tak jeneng kancaku ya. Heeh. Arek-arek tak undang. Oh. Yo, Opening. Ya. Nah, kan gawe Sherlock, kasih. Mari ngono, ana sing gak ketemu, takon lah nang ngene tanggoku ya wis nang wilayah kono. Nang Purwocolo. Yo, ono wong ngono takon. Pak, ngapunten, rek tanglet. Oh, Mas, warkop koncoku niku teng pundi? Dijawab ambek wong. Kok niku gendeng kaya apa? Wong iku kancamu gak ero. Dhewe gak ngerti hitungane yo. Warkop koncoku. Iya. Memang pertanyaannya rada ambigu. Iya. Warkop koncoku nandi. Lho iku koncomu kok takok. Dhewe gak ngerti. Kok tambah kok kancamu tambah. Tambah. Kon iki sampel lah. Gak kena disalahno ya wonge. Iya sing nyemauri ya bener. Iya. Tapi ketemu lah ketemu. Akhirnya ketemu. Nah sing wong iku sing entar iku takon jenenge Pak Uco. Pak Uco. Nah, Pak Uco iku ero lah kok iki ono jenenge koncoku. Walah iki ta. Sing takoni. Sing takoni mau. Sing takoni Pak Ucok iku mau berarti. Iya. Dipikir sampel paling yo. Iki warkop koncone takon. Iya. Koncone dhewe gak ngerti. Iya. Bener. Kayak arek Sematak dolen nak warkope Wawan. Ndi alamate, Wan? Wono Colo pabrik kulit Gang 2 nomor 28C. Langsung ngomrono rek. Ramikan. Buka jam piro? Bukae sih sementara iki sih mulai awan mulai sampai awan. sak iya. Sak tutup. Wawan jogone ket jam 09.00 lek gak jam 10 Wan yo. Biasanya ngono. Nah, dadi lek cangkruk ngopi-ngopi Sabtu rono ae. 24 jam tak? Oke. Enggak sih, enggak 24 jam. Mbok lah. Kan nunuti dulu lah, nek kerja. Lah 24 jam Arek berarti. iki cek bedi Iki rek. Jogo warung ta, jogo kampung. Yo, yo gak sepanjang iku lah nafasku, Mon. Loh, Napas panjang maksudnya Wis iku. mari jam 2 paling buyar. Oh iya, jam 2, jam 2 ya. Aku ono sapa ae sedina ono entung. Iya ta. Entung. Entung, Kemprut, Dedi. Dedi iku sering rono. Ya, Mas Bangun, Mas Bangun, Mas Dwi. Mas Duril. Sering rono. tapi memang Sering. ini yo, entah itu misteri atau apa ya, Bang ya. iki Dalam ono arti misteri gini lho, barang. Bang. Mlibete kawan-kawan iki yo enggak ada teko Jalan Margorejo. Sebelah kulon iki ana omahe Wawan, sebelah wetan studione kanca Black. Iki dhe paling pirang menit kene teko studio nang Yo wis iku jenenge gunane kekancan ya. Kekancan cek gak kepaten opo. Koncoku konco blek. Konco-konco. Konco blek koncoku. Iya. Pokoke teko rek Dulino Cambangono ramikno yo. Siap, Ade kadang-kadang lek mari podcastan rono sih. Pin ngopi nyantai. Jumat yamene iki ade dole nak Wawan pindah mangan mie, Geser, kopi, iya. geser. Cuma ya iku mare gak menyediakan water straw. Oh jangan. Kopi-kopian ae, kopi-kopian. Kopi-kopian. Kopine Wawan enak, Putin. teh anget. Putin. Ono ya iku mang adem sari. Oh, Adem sari. tercepnya. Recepnya. Tehne aku seneng, Bon. Enak tehne. Tene kaya tene wong Solo ya. Tehne campuran telu yo. Lu, Loro. apa? Campuran loro. Bandul ambek Apa iki? Rahasia. Ono dandang ambek opo 99. enak tehne enak. Cobaan rek. Kenceng ta? Hah? Teh jahe. Arek iki senengane kok. Teh jahe. Arek iki haus Gak enggak? ada. Haus bebek. Makanya.
takok aku iki takok. Saya kenceng sampean. Loro jarine. Enggak. Saya kenceng iku opo? Bintang tamu ketinginane lho ya. Gak tahu haus ngene. Ketekan bekti lho mbok Ngelak ya. Iya opo arek. Iki sane terkenale Putin bekti. Balik-balik Putin. Bura. Putin. Bongkar-bongkar aib titik ae. Ngono ta. Yo, Ngono ta. Putin. Apa ya dosa-dosa. Pengairan lho. Hobine masa ket biar cocoknya kamu kerja di air lho. Bener lho. Kate delok teko garis tangane mau sih ana. Nah, memang lek iki pawaan banyu-banyuan. Banyu-banyuan. Anu. Awan opo iku? Remeng-remeng. Remeng. Iya, pokoke iku aib dosa tipis-tipis e. Kenakalan Remaja. Tapi aku eling bekti iki Apa meneh iki? Iki waktu SMA iki tau kebegal bagel. Aduh, Iya. Wawan kita tahu. Sekolah iki Tau kena begal. kelas loro. Wis kenek apa sik durung? Kena. Iku nang Kejadian sekolah mlebu awan. Nang Manyar iku lho, kencenge Teles-teles pintu ya? masuk parkiran iku lho. Oh, Lulusan iku kan nang ngarep kan dibuka biyen yo. Saiki dibuka pakai udah buka yo. Biyen kan itu masuk itu ngono kan. Ah, saiki nang ngono iku mlebu awan. Mlebu awan nang kelas loro. Heeh. Udah, aku lihat kono. Moro-moro sebelah kanan iki ono sing nyalip aku. Padahal aku wis mepet nganan. Ya tak bisui lah. Nah, cuk, tak terang dalan nah ini. Sing gen apa? Terus Mandek, delok wonge seragaman. Lah, nggawa tas ngono ya seragaman model rapi wong dal kerja ngono iku lah, nggawa tas. Lah kok coba nang tas iku mang kelewang. Lho, tuwek nang kene iku. Mari ku teko mburi ana loro maneh nyemebet. Aku diselametno helm ambek iku jaket. Kena Oh, wis saya betul iku Wis, logor wisan. Logor cuma gak sampe terluka ngono ae. mlayu umure ngono ya. Syarat. Dikulungi wong iki TK iku nang kono TK ono sekolahan TK iku. Mlayu. Tapi pedae wis katut. Wis kena. Pedae kena. nggih apa awakmu sepeda? Shogun ya, Shogun. Oh, sing kene oh iya Shogun gede yo. Sabun kebun. Shogun gede tau gak Shogun gede. Iku nganu lho, Shogun iku legend ya. Legend. Terus numpak Fosban. Fosban Diram. Fish yo. Wis. Terus ganti berarti. Ya, wis ganti. Wis mari kebekal soalnya ya diganti pon gak ada. Masa disaut maneh bekale. Kon iku isen enggak. Gak tapi Iya nek sekapang. Ya sam ya. sekapang iku Bebas hukum. Legend. Bebas hukum iku. Lek misal wan iki balik nang masa-masa sematak maneh. Kira-kira ono gak sing pengen mbok apa ya kenang, mbok eling, apa mbok pengen mbok baleni. Waduh, wakeh sam. Momene siji ae. Wakeh ku wis. Mungkin awakmu antar jemput sapa wedok waktu iku ya kan. Ya toh. Iya, Bekti iki termasuk salah siji. 9 laki-laki yang paling tampan di Sematak zamannya Dewi. 9 naga. Bener. Bekti, Angga, Eja, Bangun, Adi, Lu. Faisal. Abdi, Adiman. Dimas. Salah krungu kon, dudu Abdi Abdi. Rahman, terakhir. Apa? Nomor piro iku, Mas? Kon ngatasi ya kan. Apa? Pel ana sono pel, ana iki pel. Apa iki? Kenang-kenangan apa iki sing pengen mbok ulang iki nak Waduh. Sematak iki? Yo main skate. Main skate. Ane enggak main skate iku dropping teko kantin niku dropping 3 anak tangga iku kepingin tak saiki yo balung iki. Apa iku? Kickflip. Wis ta. Juruse Wawan iku kickflip pas menang juara siji Jatim yo. Lah yo Kickflip. pesat kickflip. Nah, iku sing garakno Wawan menang juara Iku siji nang nang Poin Citra Jatim. iku. iku tertinggi poin iku ya. Iya. Mlebu koran. Ben Iya, gak ono iya, foto iya. kamera kan. Iya, HP kamera dokumentasi yo. dia cawapres lah. Iku. Kayak mungkin saiki ya akeh kan literasi juga akeh. Iku tak kira tak gunting tak clipping teko kan. Sik kasih. Kok telon kok Si ono. diketokno nang Iya. yo Nang iki tak wis iki. kok dipajang. Lombanan di Bek iku, Bek.
Iku nang Mitra. Mitra. yo. Untuk sing Iku KJBS Sik, iku. waktu awakmu kompetisi nang Mitra iku ijen apa ono sing bareng arek? kabeh arek Sematak teko. Iku elingku iku diterno tompel. Kures. Iya arek. Eka. Manurung. Iya. Apa maneh Eka. julukan? Badak. Badak. Eka. Mangkane Batak. Wan, Yo. Batak. Satu orang beribu-ribu nama. Nama bener. Bajingan ah. Nemen berarti. Gondong. Iku masa-masa sing pengen mbok baleni Sematak yo. Iya. Kira-kira ono pesen-pesen gak kayak arek Sematak iki kanca-kanca iki rek? Pesen-pesene. Ono iki. Ya apa rek, ya apa. Ojo terlalu nuruti lifestyle lah. Ojo Bo. cuman hanya menuruti lifestyle. Ya. Uripmu bakal angel. Kon. Lifestyle yo. Lifestyle. Ono kata-kata bijak gak ampun takono. Kon duwe ta? Lek awakmu Mon. Kata bijak hari ini. Koncoku koncoplek. Koncoplek koncoku. Koncoku. Koncoku koncoplek. Koncoplek koncoku. Yo, iku mau pesen-pesene Wawan rek. Iki ono fun fact iki aku. Apa iku? Tak eling-eling. Critakno. Yo salah sijine iki yo. Outfit iki. Oh iya iki. Iki lawas iki. Lawas iki lawas iki. Iki aku eling nak. Oh iya SMA. Ket SMA dhek wis gawe iki. Kelas siji Yo sampe tuku nang ngone MSD, metu papan skate, tuku iki, sweater. Gandengane papan sing pertama ya. Iya, iku. Dan iki ono fun fact maneh iki. Apa iku? Apa iku? Fun fact iki. Apa iku? Si eling sabuk skate ta. Sabuk skate sing ono paku-paku ta. Ah, sing lewer. Oh, nglewer. Yo ngene. Gawat. Ya kan? Pucuke ono bordilane apa Nah, titik biasa. Kawe. Lho. Iya kawe. Kurang dawa tapi ya. Iki fun fact. Wetenge wis gak Biyen niku Lewer. nglewer. saiki Iya niku memang. Oh, ternyata. Lewer sampe Yo, ketok. ngleto. Saiki gak iso. Saiki gak iso Saya gak nglewer. driver ya iki, pas iki. Lewer. Oh, kali. To. Iya, tenge. 40 tahun ke atas. Dadi gak nglewer dadi ndek sabuke. Kepangan weteng. Yo, wis ngono ae yo. Kon ono sin mbok omongno maneh ta? Wawan pengen ngerti apa iki? Iku request sapa request sapa jenenge? Kira-kira sing Kira-kira sapa? Request. Keping sapa? sing dilugukno kene sapa, Wan? Request. Sapa iki Ono, enake? ono. Aku gue setuju iku mang. Sing satu orang beberapa nama iki mang. Oh, Kak Manu. BCGN. Becik apa iku? Bajingan. Arek enak gini. Wan. Tapi arek iku, Wan. Belane ke komentan. Tekan rene deh, tekan Medan deh. Petang dino. Teko Surabaya njujuk kantore Angga langsung rene. Langsung mrene. Awakmu dino iki nang kene. Mosok. Iya. Saking ngefan iku, Bek. Merene langsung tekan Medan petang dino numpak bis. Kira-kira gak musibah lah kayak aku ini. Ya paling gak sajane cengkepono lho, Wan. Mbok. Iya. Pokoknya ono koncoku Sing ae penting tetep seger buka waras ae. ya. Seger waras. Yo, tulisan rek pengen sopo sin mbok undang, salam-salam, tulis ae salam-salam. Aku gaya arek iki yo, pasangan iki yo. Mungkin iso mbok sarano tekan komen-komen yo. Dadi mari Wawan iki minggu ngarep sapa maneh. Ade coba undang tekan komen mungkin. Engko sapa sing komen iku langsung tak undang tekan kono. Wis, sakmene sik ere yo. Lek kanca Sik goro. Aku gorong buka. Wis pirang. Lah yo wis pirang episode iki rek. Yo iki tak tutup sih sadurunge matur suwun ambek wong-wong iki senang kene Itang ono Kemprut, ono Mas Dwi bangun, ono Ahot. Ahot iki tim hura-hura nang kene yo. Hura-hura. Penonton bayarane Ahot. Bendino dek rene. Ano Eka. Terima kasih Eka. Semuanya teman-teman yang di sini. Pak Imin ono ya mau. Ono Pak Imin Pipit, Bos. Teko rene rek dolen ae nyambung silaturahmi. Yo kan? Betul. Wis dolen ae santai dolen nang kene kegiatan positif iki. Yo. Cek tambah plek. Plek. Wis yo. Plek sak lawase. Tak tutup sih yo. Konco plek. Pasti plek.
Lek gaplek Dudu kanca.